rikolo semanten panjenengan kan kulo pasrai ngadepi prajurit Singosari. Lajeng kados pundi kabul usana usasanipun? Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Nyatanipun sedaya para prajurit tumapa campur yudo kalian prajurit saking Singosari. Sawetawis pancen prajurit wonten ing tumapel menika sami kula unduraken. Kados ngaten. Nggih. Ngengeti kok bilih wilanganipun prajurit wonten ing Singosari menika kalangkung ageng. Menika bang wilangan wonten ing prajurit wonten ing tumapel. Injih paman, ngiman dumateng sedaya prajurit ing tumapel. Nanging paman, nggih. Senadyan to kula sampun pikantuk pangestunipun Ibu Ratu Sepuh. Nanging kula dereng anggadai surat kekancingan. Mila paman, kula tansah budidaya kados pundi caranipun mangke surat kekancingan menika saged wonten ing tangan kula paman. Menawi kenani bab perkawis surat kekancingan. Yen miturut dawuhipun Gusti Ratu Sepuh, waris wonten ing Singasari menika namung kalih penjenengan kalian Kanjeng Adipati Darpa Kusumo. Nah, menawi sampun cetha Kanjeng Adipati Darpa Kusumo menika dados adipati wonten ing Singasari, lajeng penjenengan wonten ing tumapel menika lak sampun trep lan pas. Menika wonten sawanipun pawongan, monggo. Ika Noman. Inji dawuh. Kene sira wani munggah ana ing pendhapaning Kadipaten Tumapel. Jurono kawigaten apa? Nyadong duka ingkang kathah nggih Kanjeng. Kula sampun lancang minggah wonten ing pendhapi agung. Sowan kula menika badhe nderek suwita Kanjeng. Lirik suwita? Nggih pados pedamelan didadekke napa mawon kula saguh waton kula iso nyambut gawe. Ya. Yen ngono sawene sawetara. Oh nggih. Kanjeng Adipati, Paman Martapura. Menika wonten salah sawijining kaneman miturut unjuk aturipun wantun munggah wonten ing pendhapi namung badhe suwita, teges pados pedamelan. Semene sawetawis paman. Bocah bagus. Inji dawuh tinimbalan. Sopo jeneng? Kula Trosto. Trosto. Nggih. Banjur saka ngendi? Kula tasih kawula wonten ing tumapel. Kawula ing tumapel. Menika leres. Bener, kowe bakal suwita ana ing tumapel. Menawi to dipun keparengaken kula nderek suwita Kanjeng. Iya. Kowe bakal tak tampa pasuwitanmu nanging sepisan kuyen bisa ngundurake prajurit Singosari sing angka loro, kowe bisa ngrukunake antarane Singosari lan Tumapel, kowe bakal tak tampa pasuwitanmu. Menawi to kados ngaten kula nyuwun pamit Kanjeng. Paman, mbok menawi kanthi cara menika kula saged ngrebut Partisoro ing tumapel mila paman sampun negakaken dumateng Trosto. Monggo dipun plapati lampahipun.
ngalang kadak, ngalang-ngalangi nggon kulo maku. Ditepungke. Jenengku Trosto. Aku senopati saka ing Tumapel. Yo kene kowe malah guyu. Kowe senopati saka ing Tumapel. Pancen bener. Nek tak sawang. Kowe iki ora patut nek senopati. Sing mbok karepke. Senopati kok cilik. Apa yen to senopati kuwi kudu gedhe dhuwur. Wong sing gedhe dhuwur durung karuan bisa ngalahke mungsuh. Ning kira-kira Tumapel iki wis ora ana senopati liyane apa piye? Ya kene kowe ngias marang kasektenku. Nek mung darpa 1000 sisih paribasani, aku ora bakalan mundur. Kowe iki jane lanang apa wadon to? Lho kene wong lanang kok teko lanang apa wadon? Rumahmu aku ki apa? Nek nggonmu nyandang anggo bener. Kowe wong lanang. Gini wis teko. Nek mlakumu, suaramu. Kuwi ora patut nek kowe iki wong lanang. Neng kowe tenan senopati Tumapel. Aku senopati saka ing Tumapel. Apa isih kurang gede suaraku? Aku senopati saka ing Tumapel. Aku goleki sing jenenge Darpa Kusuma arep tak juweng-juweng arep tak tekuk-tekuk ning kene. Lah iki lho. Piye? Ora ana wong lanang senopati kok muni ngono kaya ngono. Lah terus piye? Sing kaya ngono kuwi mesti wong wadon. Wong kok kemeruh. Lah wong wadon kuwi biasane ki akeh omonge. Ning ora apa-apa nek pancen kowe senopati. Kowe kepengin ngerti, pengen jajal Prabu Darpa Kusuma iki. Kowe. Gur sakmene iki to sing jenenge Darpa Kusuma. Lho. Sakmene iki. Tak kira sing jenenge Darpa Kusuma iki wonge gedhe dhuwur, gagah pideksa. Lah wong kowe karo aku ya padha le cilik kowe kok kemlinthi kowe. Ning beda. Bedane nggon ngendi? Senajan aku tembak ning aku gedhe. Gedhe apane wong ya padha ae ngono kok gedhe. Terus toh. Apa? Ya. Nek pancen kowe arep njajal kasektene Darpa Kusuma, ora apa-apa. Ora apa-apa toh. Ning papan kene terus toh apa Darpa Kusuma sing jebabah depani lemah, dibuktekke saiki. Yes! Wis sepisanan aku ketemu. Aku ora percaya nek kowe bocah lanang. Jebul tenane kowe Trosti. Ora tak selai. Aku pancen Trosti. Yen to ngerti aku Trosti terus arep ngopo? Ngene. Trosti? Ngene piye? Aku rene arep perang ora butuh ngene kok. Ora. Nek perkara perang gampang. Terus? Kowe dudu mungsuhku. Sing mbok karepke? Aku pancen goleki kowe. Aku wis ketemu wong tuamu, aku kepengen nglamar kowe minangka dadi garwa prameswari. Piye? Balen ana pisan, Kas? Kowe bakal tak garwa minangka prameswari ana ing Singosari. Kowe sak durunge kandha kaya ngono wis mbok pikir apa durung? Lho. Kabeh wis tak pikir, wis tak timbang, wis tak saring. Kowe ngerti yen to adikku tumekan ing pati iki mergo kowe. Lho ya gene kok terus aku gelem mbok pek bojo. Ngene. Kira-kira nek trimo mbok pek bojo luwih dadi prawan kasep aku iki. Kanggo nambak marang gelane atimu. Ijole kowe tak kepenakke. Kowe bakal tak pundhut garwa minangka prameswari. Penak temen tembungmu kuwi mau. Nyawane adikku mung arep mbok ijoli bondo donya, ora? Wis to. Perkara matine adhimu ora apa-apa. Ning sing baku ayo urip mulya bebarengan. Aja ngimpi kowe. Nganti aku kok jagatku aku ora bakal sudi mbok pek bojo. Ngerti yo. Nek paman kaya Marta duwe putra kaya kowe, mesti wae wis tak lamar biyen-biyen. Ayo to. Mah. Sing bojo wong wis Pama ora sing ngono kok kuwi isih nyel wis genah-genah tak tampik ning kene iki arep perang ora butuh gandrung marang slirang Muwa
Kansa. Marang mutakan ojo tansah angklak ledo ladenono. Ayo Nimas, ayo Nimas, nadyan sak gedepe. Wangi kaya wong edan tinabuhan bot-bote aku tresnani marang kowe. Apa kurang mukti? Kowe sumanding marang aku. Ora jeneng kurang mukti yen to dadi garwamu. Wong jenenge jejere adipati mesti wae bakal kepenak. Ning mukti kuwi ora kudu dadi garwamu. Yen to aku durung iso mateni kowe durung marem rasane atiku. Terus di. Piye? Aja kaya ngono. Perkara lelakon sing wis kawuri aja dipikir meneh. Sing baku ayo bebarengan urip mulya ana ing Singosari. Aku ra sudi dadi bojomu. Yen ngono, nek pancen kowe puguh ora gelem dadi bojoku. Aja takon dosa. Aja nyalahke aku nek tegel karo kowe. Sing mbok karepke kowe bisa tak prawoso. Sik, mau perjanjian ra nganggo prawoso-prawosonan kok. Ning kene arepe perang kok iso. Lah mulo kuwi gelemo, ora sah perang, perang kirekoso. Ayo to. Ayo to. Ya engko dhisik to. Tenan. Mbok pek bojo. Iya. Ora mbok apusi aku. Ora. Saumpama aku ndek njaluk apa mbok turuti? Mesti tak turuti. Mbok mulyake uripku? Iya. Aku saguh dadi bojomu. Saguh. Kowe saguh tenan. Duh, yen ngono ayo tenan. Diajeng Bagyo Mulya uripku ing mengkone. Nek kowe gelem dadi prameswari minangka tetimbanganku ana ing Singosari. Pancen bener sak kabeh ing kandhamu. Nyawane adikku kudu dijoli. Ning ijole ora bondo donya. Lah apa? Nyawamu. Waduh.